Nek sampean masih wong niku mang atine sampean langsung pengin arep Gusti Allah. Ngoten nggih. Jadi ciri-cirine hukama iki ngoten niku. Dia biasanya menyembunyikan ilmu-ilmune. Golek nggih sampean kudu duwe. Kudu duwe. Kajin ya wis paling nek kajin ya wis melawan buana ya wis duwe nek kajin ya. Mas Umam ki ya duwe to ora Mas? Wah ya. Ya ngono ya. Kuwi jenenge hukama. Dhek gak mahir dalam bidang keilmuan, artinya bidang fikih, fasih dalam hal apa, tapi menurut zat Gusti Allah dia menguasai. Ya. Makanya sama mesti tahu nggih nek dolan teng tiyang sepuh ngoten niku dikandani reno-reno. Artinya dikandani babagan-babagan sing kang awake dhewe niku kudu sering-sering motong kuku. Ya kan kur ngono tok to wong tuwek-tuwek biyen kan nek ngandani kur ngono tok. Artine ngethoki kuku ku ya ora kok ngethoki kuku enggak. Artine ngethoki kuku niku aja sampai awake dhewe niki sering ngaku-ngaku. Nah iki bojoku. Lah kaya ngono kuwi lho. Iki nggihku. Nah, sing aku ngoten niku kudu dikethoki. Nah, makanya wong biyen-biyen iki kur ngoten-ngoten tok. Jadi bahasane iki kur ngoten-ngoten niku. Ya toh? Aja sampai ngaku-ngaku wong kabeh iki nggih Gusti Allah. Lho ngono lho. Kuwi jenenge hukama. Wong sing iso nyebabno parek teng Gusti Allah. Contone malih kenapa kula jenengan sedaya nek kula kok sing digawe kok bayin. Ya toh, kulub kan dari kata kolbun niku artinya ati niku kudu lemes. Bayem kok ning kenapa kok sing digawe kok bayem ben atine padha ayem. Lah ngono kuwi lho nggih. Niku wong tuwek-tuweke kados ngoten niku jenenge hukama. Dia tidak pandai dalam hukum-hukum Islam. Artinya yo ngerti hukum ngerti, cuma dia tidak menguasai hukum-hukum Islam, tapi dia tahu tentang zat-zat Gusti Allah, tentang sejatine urip kuwi piye. Ngoten nggih. Kuwi kudu dicampuri awake dhewe. Kudu golek. Nggih, golek. Lah nek kubarok kuwi apa? Kubarok niku antara ulama mbek hukama dadi siji. Wong yo ahli fikih, ahli Quran, tur dhek yo ahli lakon. Lah iki sing angel kubarok iki. Akhir-akhir iki jarang enak wong kubarok iki. Ya nek yo ulama yo hukama. Pemane ulama-ulama sing jaman saiki kan yo ulama. Artinya ulama-ulama dia ikur pinter dalam hal bantah-bantahan toh. Sejatinya dalam kehidupan aslinya tidak menguasai. Makanya ngoten ku kudu seimbang nggih. Sampeyan ya kudu kekancan mbek ulama, kudu nyampuri hukama. Apa hukama ya kudu apa gandulan kubarok. Pun nggih. Ngerti nggih bedane hukama, ulama, hukama mbek kubarok kados ngoten niku wau. Pokoknya nek ulama ya ahli-ahli dalam bidang ilmu. Nek hukama niku wong sing iso ngerti zat-zat Gusti Allah. Mengerti tentang makna kehidupan. Ngoten niku lho. Nek takok Mbah Slamet kuwi lho, nek roh dek itu tempat ya toh. Nggih, niku nggih. Kudu duwe kabeh iki ya, ben atine awake dhewe ora mati. Wong tuwek-tuwek biyen iku ngono tok nek ngkei pepeling iku ngoten-ngoten tok. Ya. Ngoten-ngoten tok tapi langsung ngancep menati. Sehingga sampan iso marek iso dadi cedhek teng Gusti Allah. Makanya zaman biyen kubarok niku termasuk contoh kubarok niku Syekh ya Syekh Abi Ali Asadili ya Syekh Abi Hasan Ali Asadili niku termasuk kubarok. Syekh Abu Hasan Asadili niku nate apa tanglet nang Gusti Allah. Gusti kanca kula swarga ki sapa? Nah, akhirnya dikandani wingi mau tak critani to nggih.
panggoe nok kene, omahe nok kene, wong iki jeneng iki fulan disepelo kali Gusti Allah. Akhirnya tenang digoleki kali Syekh Abi Hasan Asadili niki. Delalah takok wong kampung, napa leres dalem niki teng mriki nggih, tapi tiyange mboten nate teng omah. Tiyange niku panggonane nok nggon karaoke. Nek cara saiki karaoke sing paling edik nang ndi iki? Nanti yo trio gak enak. Ya pondok Pinang ngono ya. Kono ki karaoke. Artinya karaoke dan dengan isi-isinya ngono lho. Ya. Nah zaman biyen kan nak Surabaya, kan Bali dan lain sebagainya, kau yang ngono kuwi. Nah, ulama iki mang Kubaro iki mang panggonane nok kono. Akhirnya Syekh Abi Hasan Asadili iki mang, lah iya aku pedhok-pedhok. Aduh ciri kancaku swarga kok wonge kok delelah kok panggonane nok karaokean, nok klub-klub malam dan lain sebagainya. Apa kak? KS ya? Oh iya, KS sudah di Kalisari jadi kan. Oh iya apa lah? Member tapi. Akhirnya tenang. Tembiku tiange takono penjagane. Oh kalau wonge dikerubengi kali wong wedok-wedok kae. Ya Allah ki Gusti Allah ki piye kok ngene kok tanggoku nok swarga kok dilelah kok ngene. Akhirnya niki Syekh Abi Hasan Asadili niki ajeng mantuk mundur kurung sampai petuk niki diceluk ya Hasan Asadili apa nang ndi awakmu somben sing dadi tangga nang swarga ki ya aku lah aku iki perkara nok kene diutus dikongkon nobatno wong-wong iki mang jumlahe 100 lah aku lagi oleh petang lagi oleh wong 40 berhubung awakem kadung takok sapa kancaku mau swarga somben dina iki tugasku dicopot kon ganti awakem saiki tugasku dikongkon ngaji no dampar saiki awakem bagian no kene tuh ngono lho nggih akhirnya Syekh Hasan Asadili sanjang teng wong-wong pinggir-pinggir iki kan di le dan lain sebagainya wis saiki awakem nggih ra usah mek apa-apa wasinen raiku wasinen wajahku ya berarti nek wong 100 lagi 40 berarti kurang semeja seketika niku wong-wong sing sekelilingi Syekh Abi Hasan Asadili ki mang padha nyawang iki tuh dengan nyawang Syekh Abi Hasan Asadili ki mang wong-wong iki mang iso parek ten Gusti Allah akhire padha tobat kurang tok niku Kubaro niku nek enek wong kok disawang wajahe iso nggarakno parek ten Gusti Allah niku kubaro makanya Mas Umam disawang ketoke wajah kriminal atau wajah apa kan iso nggarakno parek ten Gusti Allah atau ngadono ten Gusti Allah kan ya gimana lho nggih niku Syekh Abi Hasan Asadili niku kur diwasitok ya diwasitok iso nggarakno parek ten Gusti Allah. Sampeyan mesti ngoten. Sampeyan yo nate ngrasakno nggih petuk wong ya. Formasi tok ngoten atine jenengan ayem. Ayem koyo ngene cah masing. Ya. Ayem tenan. Lah nek masing Mas Trio wajahe pucet tok pokoke. Penuh dengan masalah ya toh. Nah. Niku jenenge kubaro. Wong ketika dipandang awake dhewe niku tambah nyebabno nggarai parek teng Gusti Allah. Wa fi riwayatin lan ing dalem siji riwayat jalisil ulama awor lungguh sira ing wong alim-alim wa sahibil hukama lan kancanana sira al hukama ing wong kang ngerti zate Allah wa khaliti lan nyampur sira al kubaro ing wong kang gedhe pangkate ai fa innal ulama tegese ulama salah satu aksamin iku ono telu piro-piro dundungan sing nomor siji al ulama ubi ahkamin suci wong kang ngerti bi ahkamin kelawan piro-piro hukume Allah Ta'ala nah iki jenenge ulama sing nomor pisan ki mang kan ulama sing ahli fikih
Wahum utawi ulama bi ahkamillah ashabul fatwa iku wong kang duweni fatwa. Artinya ngerti halal haram iki tentang ilmu-ilmu fikih. Niku ulama. Wal ulama ulan kapindune wong kang ngerti bidatillahi kelawan dadi Allah faqat mongko bloko. Wa utawi ulama bidatillahi al hukama iku wong kang padha makrifat ing Allah. Jadi sing nomor loro hukama niku wong sing iso ngerti dzatillahi, yaitu ngerti dzati Gusti Allah. Fa fi mudakhalatihim mongko iku ing dalem awor hukama tahdibun utawi bersihake bil akhlaki maring budi pekerti. Lho, sampeyan nek awor mbek wong-wong alim, wong-wong sing duweni kelebihan dalam zat-zat Gusti Allah niku mesti sampean atine tambah resik, akhlaknya tur tambah apik. Kira-kira sampean wis petho mbek wong kuwi kan sesuk maksiat kaya emoh gitu. Tapi nek wis ora petho ya baleni neh. Lah kuwi lho nggih bedane ngoten niku mang. Bedane ngoten niku mang. Li annahum krana setune hukama asyraqat iku mencorong. Lho iki lho. Ulubuhum apa pira-pira atine hukama bi makrifatillahi kelawan makrifate ing Allah. Wa asraqat lan mencorong asraruhum apa pira-pira sirru hukama bi anwarin kelawan pira-pira nur jalalillahi kelaka kagungane Allah. Makanya jenengan nggih nek ajenge salat Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika. Dungane nggih Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawartal ardha bi nuri syamsika wa qamarika abadan niku donga ben atine awake dhewe niki iso ngerti makrifate Allah. Jadi makrifate Allah ya wis ngaji sing jero nek niku golek guru dhewe nek maklih ya. Terus makanya kadang kula niku nek ajenge salat ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah. Niku donga-donga kula jenengan sedaya sakderenge salat nek sing dik wau niku sak mangkune salat. Wal ulama utawi ulama bil qismaini iku kelawan rong bagian. Wahum utawi ulama kubara iku wong kang gedhe. Fa inna mulahatotan mongko setuhune nyampur ahlillahi fa inna mulahato ahlillah mongko setuhune nyampur ing ahline Allah yaiku ulama tuksibu iku naulari apa mulahato ahwalan ing pira-pira tingkah. Nggih pokoke ngger sampean kekancan karo kubara niku tingkahe sampean kok tambah apik mencorongnya sirre tambah apik itu berarti tanda-tandanya sampean dibukakno asraqat qulubahum mencorongnya hati. Tapi nek sampean kekancan karo wong kok tambahnya bapak elek lah kuwi sing repot ya, sing repot niku saniatan kang luhur wa nafun utawi manfaate billah di kelawan penglirik fauqan naf'i iku ing dalem ngungkuli bilafdi ing manfaate fauqan naf'i ing dalem ngungkuli manfaate bilafdi kelawan lafaz omongane niku lebih bermanfaat ya, artinya tingkai niku lebih bermanfaat daripada lafaznya. Paman mongko sapa wonge nafa'aka manfaati ing sira lahduhu apa pengliri iman nafa'aka mongko manfaati ing sira lafdhu apa lafate man waman lan sapa wonge la ora manfaati penglirik fala mongko ora manfaati lafaz. Artinya nek wong kok iso nggarekno sampean ahwale tambah HP tingkahe tambah HP ya niku berarti ya termasuk mubarok. Tapi nek enek wong kok ora tambah HP kekancan kuwi kok tambah elek ya berarti ya fala mongko ya ora.